Mulai gawat ini. Dunia pemabuk mulai punah ini. Ciu kat mau panggah semene wae. Ora jadi iki. Terne. Ciu. Mas. Ciu. Ya apa ya, Mas? Ciu. Asli ora iki? Ori Mas, kembali asli. Nane opo piye? Oleh dijajal, baru diombe baru dibayar. Jajal sik ana. Ya, jajal. Piye? Oh ya, kecampurane iki, Mas. Teh campurane piye to? Ombe meneh jajal sing dirasakne tenanan. Ilatmu iki rusak. Ya ombe neh ya. Ya. Jane sak tegaan ki mau aku wis mumet lho. Berhubung ra duwe dhuwit ya piye meneh. Piye sida tuku ora, Mas? Ora lah, Mas. Asale kok ngene kok campurane iki. Congormu mek pengen jajal tok ek. Ngolah ra duit iki ngomong, jual mobilnya tuku ciu. Peteng kabeh. Mau mendas kuwi. Dodol kat isuk ora duwe duit ciu kelong. Iki lara pindah ning desa ning tempat keramaian gak dadi. Pindah ning klub omah wae. Main slot cek. Main slot kere-kere. Ora main slot yo kere, yo wis berarti main slot ngasih kere. Pecah. Alah. Piye dong? Ya skater. Sitane. Alah. Jangkrik. Kalah terus main. Keton iki mau main. 1 juta iki sak menit. Apa Rondar? Kok kereta raimu sedimen kok tempat Indonesia iki? Kok anu apa jenenge? Kok gak nyauri. Apa gara-gara main slot iki ketoke? Iki anak berita apa penting lah tak omong ning kuku. Alah, ora urus. Los. Asli lho, aku mungkin arep ngkai berita apa penting karo kowe. Aku iki anu apa jenenge? Kae nang togel yang juta. Alah. Wah kurang ngurusi dapuranmu. Piye to? Karo kowe iki kancane ngomong ketetenanan kok gegah apa ya Jan seweger jalan tak ngomong jajal terlalu lucu menang siu iki yo kembali asli jadi 5.000 iki 2.500 alah, kok palsu sih. Kembali asli oleh di jajal. Ayolah, jajal tak ide titik. Tapi kok asli tuku? Iya. Sing iki apa iki? Sing iki. Iki, kok bener bambu. Iya, bambu. Nah, jajal. Ya. Iya, selalu. Nah, palsu iki.
gak anu anak rasa. Baca titik nih. Sedikit nih. Oh, Berarti lah 2 gelas minimal. iki gak anu kok sini. Gak kerasa gak bayar iki pokoknya. Iso yo. Tenang. Tenan. Oh. Atau apa yang jago? Aneh sih kayak rasanya. Aneh sih. Aduh. Aneh sih. Aneh sih. Tangi sik. Duitnya di duitnya, wis ngombe ra bayar. Anu, menang sih. Aku sih aneh sih. Lah terus piye? Aneh sih. Kok Bali asli boy, terbukti loh. Oh. Orang bayar piye karepmu? Iki nyapok halau. Aku permen slot Kalah berang yuto. lah juta Pengen metang mulu Mas. Ora nek pikiran beban pikiran. piye Biji. Karo gelas apa bungkusan? Karo gelas apa karo iki langsung. alah rasa gelas-gelasan Ya wis. Entekne kuwi 50.000 borongan. gampang Piye jos diune? jos Duit ndi? piye to Ora duit aku iki lho. Dibotolke aku mau batu sanding. jangan kamu maksa Kalau terus ya mau terang duit. Kere. Iya toh. Iki. Botol katu ini duit orang diunen. Iya lah seperang karo bos iki. Mulu dak dhewe entek nih. Iterna ya ora dadi ra iter. Alah. Gara-gara bakul ciyo dingi aku mumet turu rasa tangis ning bapakku. Iya, gara-gara bakul ciyo dingi. Turu sedina sewengi ra tangi. Ayo saya bapakku. Teno ketemu. Mas. Mas. Nggih. Tuku neh. Wis iki ora bayar tem ngombe. Aku wis diresuwengi ra tangi saya bapakku. Kowe urusanmu karo keluargamu nyapo karo aku. Aku ora Gara-gara ciu palsumu iki. Marakne aku ra iso tangi diresuwengi. masuk jakmu ya, Pak. Ciu palsu dol. Eleh rasa kakek ngomong, saiki kowe ganti rugi pokoke. Sing ngombe kowe ganti rugi aku piye karepmu? Ya pokoke kowe ganti rugi. Terus piye karepmu saiki ngene iki? Mendem iki, marane mendem ciu palsumu iki. Mulane aku dol ciu iki ben ngilangi stres, ben wong mendem. Lah kok ora tenan e? Ya alhamdulillah amin. Karepmu piye? Pokoknya ganti rugi, Mas. Ada duit? Eleh. Apa ini bapak ya bapak gue? Pak apa pak? Itu pokoknya. Ya udah pak. Piye asli, Jos? jos duitnya enggak ngomong Loh, ya sebenarnya loh. enggak ngomong duitnya di enggak Piye, Jos? Ini. jos Guys. Oke, guys. Asli lho. Ini kono ada ya. Kuwi kan original, kan original. Oke, HP ini sopo kae? Tuku nah anyar lah sakjane kok. Ndak kowe lego ngono. Sayang lho ra lemang tahun. Nah, diri ini ora porok kamu. Iya.
Kom. Dino ngomong. Ya lali dah anu dah. Bapak mendino ngombe ya. Mentang-mentang betul kuwi ombane. Kok lah masuk rumah sakit ngasih dokter ngomong maaf